Selamat pagi para batih-batih sekalian. Dina iki ana aku Simbok, Mbah Komar, utawa Kiki. Sapa sih Bos? Halo Bos, selamat pagi. Yo ketok edo, isih ganding-ganding bloboke. Bloboke sing ganding-ganding iki. Urung disobo iki. Urung disobo iki. Banyu. Urung kesobon banyu iki. Ceritane dina iki aku Simbok, Mbah Komar karo si Jum sing tukang nyekeli gagang sotonya iki, Bran. Iya, ini adalah si Jum. Oke. Dina iki ceritane iki meh piknik. Meh ndang-ndang karan segara. Simbok ki motrah. Kowe njaluk dolan. Mangsa gur masak wae biar melek lah ya. Lho, jare Simbok ki biar melek gur masak terus, mangane pisan-pisan ki butuh hiburan ya, Pak. Lah iya. Ceritane ki piknik iki, Bran. Iki lagi daden geni. Arep nggodhog gedang, ngukus gedang. Karo arep goreng jagung. Dele karo kacang srentul. Nggo sangu nang segara kono. Iki lagi ditapeni pren jagunge karo Simbok. Resik. Pripun, Mbok? Pun ketok merisih nih. Wis ketok resik to, Pren? Ya arep digoreng iki. Piye, Mbah Komar? Wis mulak-mulak urung iki? Urung. Si lengo iki? Urung to iki? Urung. Belum. Bagaimana yang Anda rasakan ketika Anda mau berangkat piknik? Urung wedangan. Isih cengkar iki telake. Urung wedangan. Si Jum, apa yang Anda rasakan ketika Anda akan berangkat piknik? Sedikit bahagia. Oke. Piye? Pring lho. Adalah bekas-bekas rancak-rancakan, Bran. Terus paket yang langsung. Paket. Ki slowong ya, Mbak. Slowong ya entuk semene. Kepe? Ini. Wani ya nggo sak lagaran iki. Patra. Preimban yo jane. Suasana pagi kali ini menunjukkan pukul 5:30, Pran. Iki blokahane kon iki. Pengen ngene rong ketok ya. Pengen ngene sendelik. Pengen ngene kurimen. Babine sendelik sik brukutan. Sik kemulan sarung. Iki rodok mlempem to kayune. Iki kayune rodok mlempem jek pran iki. Babine rodok lama. Wah, mulak-mulak pisan iki. Banyune. Gedang sithik iki, Pran, gedange. Ini adalah gedang panenan kebunan lor omah, Pran. Lho bentuke bujel-bujel. Ya lowong iki. Nanggo sangu piknik. Gua amet-amet ning dalan. Piye Mbah Komar iki? Wis mungah-mungah urung wis lengo iki. Urung, Mbak. Ora siap iki. Ketok gendingu isih mbutul iki. Iya, teko keri. Iki ketoke sing ngetani kakean dosa iki. Sopire ugal-ugalan. Iki genine iki wah, jan ora tertib iki. Sing ngetani. Lho ket mau ger lempem nek sing nyekel iki. Iki gare amal perbuatan iki. Gur ditemadamu. Padahal sing kula nanteng lho iki. Nanteng. Iki ganjaran tok lho sing kula iki. Ganjaran tinggal. Ganjaran lho. Tinggal wedan sik. Lho, lah etane gur kebul-kebul tok iki. Gur hapus-hapus iki. Cek sik Mbah Komar. Oke. Wis ketok bidu-bidu. Bidu-bidu lagi meletak. Wis mlentuk iki lho, Pran. Meletak iki. Arep diangkat karo Mbah Komar iki. Oh, Mbah
Diangkat karo Mbah Komar. Kan duwe anu nang muka cething iki. Mulai Iki po di heeh, lha kuwi bae kuwi. ditusuk. Kene iki wae. Kene iki wae. Dhuwur kene. Semut terus Semut ta. Ini iki wae. Dhuwur kene iki. Kayak mungah-mungah. Mungah-mungah, Deng. Iya. Ini bentuknya melosoh ke mebul. satu-satu. Ya, kita ambil satu-satu. Bagaimana? Bentuknya, Mbah Komar? Bentuknya Bisa itu direview? cantik-cantik. Cantik-cantik. Bagaikan widodari. Sedikit, Ora mah depan ini. sedikit melosok. Kok ketoke blabokmu sik rada gandrik kuwi. Oh, sik nyelilet. Maklum bro ngambun Ngambun banyu ya pren iki. Memiliki Sik meligi. panas. Panas, Deng. Masih mungah-mungah. Baik. Baik. Bisa dihitung? Bisa Tadi dihitung? berapa? Tidak. Tidak terhitung. Tidak nampaknya. terhitung. Yo. Tris. Wis. Yo ngene iki pren kanane. Piye? Lede. Kalau tidak ya, Mas. Iya tertib ya bas iki. Mungkin enggak gosok. Enggak di hati kereweng ya. Piye kira-kira iki? Esuk-esuk iki blobok iki sik eneng iki piye? Nek blobok ora sawi. Rodok kerawiten iki. Rodok tangan kermi, ndak ademe pol waduh jedot. Dede. Udah enggak Waduh. Udah Jangan enggak. ngotok. Waduh. Waduh. Dua bom. Jadi nuklir. Enggak jadi ta, Mbak. Tetap ditutup ta, Mbak. Nah, ini kan Ngeyel. laki-laki juga. Masuk iki. Ndi? Kerek dibumboni sik. Kerek dibumboni sik ndi? Anu kacangnya sik. Kacangnya ya jagung iki. Dicampur. Ora dicampur ta? Dublak ya. Kabeh pisan berarti. Kabeh keras. Lah tunggu jagungnya san ra. Nah, yuk Iki kacang karo anune dulu ne. campur. Campur san. Ini apa ini? Keras kan? Keras ya iki. Keras yo. Keras. Ketok meringin dan terlihat baik. Lah iya. Keras botol. Keras. Keras. Sam dikosake. Siap. Mbok. Lah mau tuh tutatan nang lho sembilan. Jujur-jujur ya. Monggo kita ndonga riyen. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita let's go friends.
tertib. Tertib. Keter jualan di bawah keter. Di sini untuk tiket satu orang regane 5.000. Satu orang. Satu orang. Ini gue uang papat. Kurang meriah 5.000 ekonomis. Ini loh, cek. Ini tiket segoro gitu lho, Pren. Oke. Sak uang 5.000, berarti uang papat? Rong lo ekonomis. Bareng Pak, turun. Kita sudah sampai Segoro, Pren. Cek lokasi. Oke. Iya, iya. Iya, Pak, penangnya. Loh. Eh? Impor mana? Lagi sering, Dek. Seret sisi. Eh? Seru ya, ben kepenak aku lihat dolanan banyu ya. Ini itu. Darpan kan aja. Ini itu ini. Siap. Kita sudah sampai Segoro dan ini kita golek yo Pren. Semene iki 20.000. Lumayan. Nih, jadi nih. Layang-layang ini. Alhamdulillah, Pren. Iki aku wis tekan Segoro. Iki arep unboxing sithik iki, Bro, sangu-sangu. Tak biae sithik iki, Pren. Iki, Bro. Sangu piknik. Gorengan kacang dele karo jagung. Ini ada dang-dangan gedang. Duh, bentuknya meligi-meligi. Barang eneng dondrong, lho, Pren. Iki barang sangu bang gula, lho. Gue gemen-gemen iki. Gue gemen-gemen. Ben apa-apa iku ora gambreng. Duh, sangu kumbang gula. Oh. Iki barang eneng payak. Iki nek ndekok tes iki Pren duwe dangan. Dadi ndekok karo Mbah Kumar iki. Lho, gelasku iki. Iki lho gelase lho. Gelase gur nggo telu, gek wonge papat. Terus sitok iki nggo tutup tremos. Aku wae iki. Aku wae. Oke. Kira lebih nikmat. Lebih meriswi. Iki lho, sangute kok dhewe, Pren. Iki dekokan sing wis dadi, didekok karo iki sik. Lho tak duduhi kahanane Segoro. Iki sepi, Pren. Ya karena kahanan koyo ngene to, ning wis buka Pantai Gunung Kidul iki. Ning ana pembatasan ya ketok wingi kabar-kabare. Ketoke 50% itu PSBB. 50%. 50% Pren jarene. 50%. Heeh. PSBB iki alhamdulillah iki mangkat meruput dadine iso tekan Segoro iki. Monggo nyeruput rumiyin. Mongah. Lendenak iki to. Ngledhiki payake. Lho Pren saune. Heeh. Mriki nang goreng. Coba. Siap. Bagaimana sih Mbak perasaannya? Iki wis keturutan. Mutrah pengen dolan terus Segoro. Iki tak turuti iki, Pren. Pripun? Seneng. Alhamdulillah nek simbokku seneng aku melu seneng, Pren. Dadine iki ben oleh hawa padang ngono lho. Ora gur-grut pawon kok gur Sangune wis rewang-reweng wae guran. Saune barang-barang ngene, Mbak. Kahanan gur
wong desa ya kok ini ketan sangun iki. Dendeng Loh. apa salah. Wah, nyanyi meneh. Ini tini. Ngandeng apa beta. Lagu tini. Ha ya. Halo, iki jeguran ya. Halo. Udo kayak iki. Bliguk. Udah bliguk. Piye? Anyep gunyep. Bro kayak kecel. Ben panrang kowe le. Bro. Kecel ben panrang kowe le. Yo lah lem bligung gitu. Lem bligung sih iki. Lho Pran, tak dudui kanane segara Pran. Iki pasir resik melinir, banyune ya gulo. Isek ketok bening-bening. Ya rek gogosan apa piye? Gogoh. Rek gogoh apa iki? Gogoh paus apa gogoh hiu iki? Kalau Pran pemandangane. Ada batu-batu pegunungan. Neng pantai Gunung Kidul iki yo neng Pran khusus nelayan-nelayan. Dadine nelayan golek iwak. Dan kowe neng panggone khusus kuwi ning daerah pantai Ngrenian. Iki engko rencana ya arep cek dono ya iki. Oh ta? Iya. Engko rencana arep cek ning Ngrenian yo iki. Rek dulu iwak yo iki. Besok ben keneng dikelo. Dadeke lawo. Tambah kemelenyer weteng. Yo apus-apus sondrong. Lu kenang-kenangan. Yo kenang-kenangan. Kenang-kenangan Gus apa iki? Ketoke kaya soing taur ini lah. Wah, taur ini ning ndi? Ning atimu apa ning uripmu apa ning kepiye? Sekitar pantai ini. Oh, wis tau karo detret kene to ya. Waduh. Kok kayak bernostalgia ya wae. Makanya aku ge jegur. Wah, mana ya jegur to? Men rasane. Ning aja nglalu lho ki. Aja nglalu ndeng kowe. Wis ki, sing wis ya wis ki. Aja terus pindah sekaro ki. Ndak gereng nglalu engko ki. Wis ki. Apa rek trimo jegur wae. Ki wis ki aja ki. Aku rasake asine segoro. Semua nemu tuan krep. Ini adalah tuan krep ini, friend. Ini adalah bakul gemi. Wang. Selir. Singgah. Ini. Sangu nih. Bang gula daplos. Utang babab. Semakin siang, ombaknya semakin besar, friend. Ini darat Puputan, friend. Kami akan melanjutkan di daerah pantai Ngrenian. Muga-muga engko nang kono entuk iwak. Mau ceritane bar ketemu kancane iki to. Sopo iki jenenge moe? Imam. Iki wong daerah Ngrenian kono. Arep golek iwak ya iki. Kita akan mencari iwak laut untuk ben keneng di Gulawuh. Ya muga-muga penuhune entuk apa iki? Entuk sing masih segar, sing saka nelayan, gene ora entuk sing saka nelayan ya sak entuke. Mbok saka pengepul apa mbok saka bakul apa iki? Iku putan sithik, Pran. Besane barang. Hawane semakin mungah-mungah. Lah tasmu ku. Kurang ngene kan. Kurang. Ayo ditumpuk wae. Ya wis, Pren, gandeng adicara dinten menika niki le jalan-jalan, le wedangan, le jagongan, terus segara ngendi iki kene jenenge? Nguyan. Wis rampungan dek aku, si Jum, Mbah Kumar utawa Kiki karo Mbak pamit riyen dan jangan kemana-mana, tetap di sini, tetap ikutkan channel kami karena besok di video-video yang akan datang kami akan selalu menyajikan video-video terbaru untuk kepentingan Sedemawan. Dan salam akhir dari kami. Salam pasduran, salam bebatian, salam wong Gunung Kidul. Matur nuwun. Ini dia. Wih, bawal apa-apa kuwi? Bawal. Gede-gede. Lah niki mriki Pak Den Lenggah. Mriki njen. Biasanya apa tiang kali Pak Den? Biasanya guru wong loro, Pren. Sak kapal iki biasanya guru wong loro. Asen to niki. Boten. Pren. Kita ganyemi dulu. Heeh. Pemurwe ngapa 40 sak pas gede.